Andaka Putra. Nggih. Sampeyan iku pripun to? Nek ajeng lungguh niku dipaske. Lho, pami kliwat nggih lara kados niki wae. Ayo tekan kursi ora kena dijak kompromi. Sing kleru niku sampeyan to, Bapak. Lah iki mang aku ora wis tekan kene to. Nek dereng pas. Urung to? Dereng. Oh, nek ngono ya aku Pas ki. Ya ngene iki jeneng wong tuwa. Wis sampeyan nek tuwek ya kaya aku. Wirawaseta. Dawuh kula, Bapak Guru Resi Wilumaya. Pangestuku ditampani ya. Kula tampi mawi tangan kalih. Mugia andadosaken teguh yuhana kula. Nanging Bapak Resi, kula ugi boten kataluban. Sungkem kula konjuk katur dhateng ngersanipun Bapak Guru Resi Wilumaya. Tak tampa gawe bungae atiku. Wong iki dulur-dulurmu ya do melu. Kowe lugo dhisik ya. Jih, wis takut Bapak. Nun, sabda tinimbal Bapak. lungguhe penakno ya, Mun. Ngaten-ngaten iki. Pangestuku ditampani, Mun. Sanget ing pamundi saengga jimat nanging boten kataluban. Sungkem kula katur nggih Bapak. Tak tampa gawe bungae atiku, Mun. Kowe diderekno kakangmu lungguh ya, Mun. Ngestokaken dawuh. Andaka Putra. Kula, Yang. Ya melu sowan. Dherekaken Ya entuk layangi derah. kantuk Pangestuku tampani ya. kula tampi ndadosaken bingah. Bekti kula katur. Heeh. Wirawaseta. Dawuh kula, Bapak Guru. Sejatine aku nekake kowe iki rak mung kepengin ngerti. Terus pundi? Eneng wedar anyar ning sadurunge wedar ngilmu anyar tak tanduke marang kowe kabeh. Aku mung kepengin ngerti. Piye to kahanane sakwusing kowe dadi murid ana ing Tirtayasa Salokantara kana? Bapak Guru Resi Wilumaya. Sak sampunipun kula ngangsu kaweruh dhateng ngersanipun Bapak Resi Wilumaya. Wonten ing Kadipaten Salokantara wonten owah-owahanipun. Ana wawane. Leres. Lah iku rak mung kegawa kowe dadi muridku. Dadi murite Wilumaya. Umpama
guru ana anggone Tirtayasa ora bakal kelakon ana wawah. Jero wawane apa? Owanipun. Dumateng ngersanipun Bapak Among Tani. Bapak Among Tani ingkang sami nanem wujudipun semangka. Kono ya do nandur semangka. Leres Ora ada kebanjiran. boten. Sedaya kala wau pikantuk sawab panjenengan. Agengipun semangka niku boten lumrah. Gedene semangka gak Leres umume semangka niku rak sak kendi-kendi. Iya, iku Nanging pikantuk sawabipun panjenengan agengipun semangka kala wau gedene sak gentong-gentong. Iku saking Niku sing semangka ingkang nanem gedang niku nggih boten lumrah gedene. gedang ya ditandur. Nggih. Umume gedang niku rak sak lengen-lengen. Iku sing pol gedhe. Pol gedhe. Pikantuk sawab sampeyan ingkang nanem gedang Bapak Among Tani wonten ing Salokantara. Gedang niku gedene sak tontongan Bapak. Manti lan lumrahe wite sak glugu wae sak kentongan. Leres Iku amarga saking mandine sampeyan ampuh sawab sampeyan dugi wonten ing Kadipaten Salokantara. Ya ngono kuwi aja nganti kowe iki kendhat anggonmu ngangsu kawruh nang gone Salokantara. Aja. Apa Resi? Andaka Putra. Kabarengno kula matur. Kula menika nggih wiridan panjenengan. Wiridan Tirtayasa kowe. Nggih. Beda kalih Rapa Mas saking ing Salokantara. Beda karo ing Salokantara. Nek dateng ing Salokantara kala wau Among Tani ingkang makmur. Iya, lah nek nang gone Ngurawan. Dateng ing Ngurawan menika pertani ternak ingkang unggul samanti. Nang gone Ngurawan iki do petani ning petanine petani ternak Ternak. kaya. Nggih. Iku malah Nah, ngono. contonipun yang dateng ing Ngurawan sami ngingoni kebo sapi wedhus. Dadi wong-wong ing Ngurawan kawulahmu padha ngingoni apa mau? Kebo Heeh. sapi wedhus. Kebo sapi wedhus. Nah, panjenengan tindak dateng ing Ngurawan. Kebo sapi wedhus kala wau boten dipun kawinaken sampun weteng dhewe-dhewe. Iku sawah pandonganku. Nggih. Perkara aku Liwat dateng ing negari kula. aku ketemu karo kowe kae. Lah iki boten namung menika elokipun. Ya, Eloke. rondo-rondo tuwa. Sampeyan liwat sami sungkem salaman kalih sampeyan. Heeh. Niku dok meteng sedaya. Dadi saking mandine sawah pandung aku, Lah nggih, aku ngliwati sapi wedhus ya meteng. ngliwati rondo. Ngliwati rondo salaman karo aku ya meteng. Elokipun Eloke. rondo kala wau nglarake ponang bayi. Cangkeme niki ambane salawang. Jabang bayi. Niku dateng negari kula. Iki kok Lho nggih, njurne bayi cangkeme sak lawang kuwi terus engko mangane iki apa? mangane niku gedang sing sak tontongan, semangka sing sak gentong. Nemu niku. Nemu sampean. Ora nyemu aku.
Ya perkara tanduramu mau. Lah sampean gurune mau. Gurune aku ning sing nandur kaulamu. Nggih. Perkara gedang sak dontongan karo semangka sak gentong kuwi mau. Sampeyan lak mboten gumun to niku. Ya jane ya gumun. Gumule perkara tangi sak lawang niku. Napa enten semangka kok sak gentong niku napa enten? Lah saestu enten kok. Tenan. Tenggene Masa Kadipaten Sambantara Jawa Bandung aku ning kono ana tenan. Wonten. Lah sampean nggih percaya nek bayi sak lawang niku sangkeme. Jane ya gak percaya. Lho niku tekan ngen kula nggih wonten. Eneng tenan. Enten. Oh, mandi Jawa Bandung aku. Tekan cangkeme bayi ya nganti sak lawang. Kula kinten ndak ampun binaris. Lambe sak lawang mau kangge cadangane mangane semangka kali gedang. Ampere kaya ngono. Dinarisipun namung mboten sawapan donga saking mandine tekene Resi Wilumaya. Dadi perkara tekenku iki. Lho nggih, sampeyan liwati kok. Tak liwati, aku nggawa teken yo Nggih, teken. salaman mboten ngangge tangan ngangge teken. Dadi aku mbok anggap tukang ngetengi wong. Kowe aja kaya ngono to, Tra kowe. Boten kula mboten ngarani panjenengan kok niku. Ya kaya ngono kungon, angger do ketemu mesti do geger. Nggih mboten napa-napa. Ora kaya kowe ning nggone Tirtayasa tenanan ngadepmu nek Andaka Putra ora nyepele. Watakipun nggih kados ngaten. Dadi watake kaya ngono kuwi to. Sampun jam. Lah iya. Anu, Bapak Resi Wilumaya tubuhipun nuwuhke rasa pitakon sak lebetipun manah kula. Sedaya murid saking Tirtayasa sami nampi layang ibran menawi kalenggahan menika tabuh 8 enjing jenengan ngawontenaken serasean peranganipun murid-murid wonten ing Pertapan Tirtayasa tuhunipun wonten kawigatosanipun dos pundi Bapak? ayo ngene ya Birawaseta. Jane mono arep babar ngilmu anyar. Ngilmu kajayan. Yo. Lah, ngilmu mau ana tegese nek kowe wis bisa nyekel ngilmu mau, njur ana wahyu sing tumujun. Jagat menika badhe wonten temurunipun wahyu. Iya. Wahyu napa niku? Lah, nek kowe kepengin ngerti kabeh, iku jenenge Wahyu Cempaka Mulya. Wahyu Cempaka Mulya. Bapak Resi Wilumaya Birawaseta. lajeng ampuhipun wujute Wahyu Cempaka Mulya niku napa Bapak Resi? Ayo dadi pangertenmu kabeh. Sapa manungsa sing bisa ngagem Wahyu Cempaka Mulya? Sepisan bisa dadi ratu ana ing Nuswantara. Ratu Iya. Ping pindho umure iku iso tambah 500 tahun. saestu niku. Api aku iki gurumu kok. Isih ora percaya. Lah niku nggih macuk. Lah, mulane Jos. aku negake kowe kabeh iki engko tak wenenge. Munjut kanggo mancing kahananing Wahyu Cempaka Mulya. Nanging nuwun sewu Bapak Resi. Punapa tiyang kados kula menika ugi saged kecondhokan wujuding Wahyu Cempaka Mulya Bapak. Apa meneh kowe bocah angon iku wae nek mengko bisa ngenake sarate iso entuk Wahyu Cempaka Mulya. Lain ngaten kula kepengin sanget kecondhokan wujuding Wahyu Cempaka Mulya diman kula dadi ratu wonten ing tanah kula Jawa. Umur kula kesanipun tambah 500 tahun. Lah, yang ngene iki lho sing tak jaluk. Wong
urip iki kudune menang di kekayuan sing dhuwur. Aja mlempem. Wong urip nek mlempem, mengko panjangkane ora bakal kejangka. Leres atur panjenengan. Panjangka menika kedahipun dipun jangka. Lah kuwi iso nanging kudune kowe mujudke syarat sarana dhisik. Lajeng syarat lan sarananipun amprih kula kecondhokan wahyu. Niku napa syarate, Bapak? Ana loro. Wonten kalih. Iya. Ingkang setunggal napa? Siji kowe kudune golek prawan sing umure 18 taun. Kula kedah ngupadi prawan sing umure 18 taun. Akihe 144. 144 niku prawan danten. Iya, kudu prawan kabeh. Umpami separo rondo napa pripun? Terus to. Lah wong iki syarat kok mbonyang kaya wong tuku terasi. Kedah prawan danten. Kudu prawan kabeh sing suci. Jen. Kula sagai. Lah nek kok sagai. Prawan mau kok nek wis mbok paringke aku. Kangge napa? Lho, keke piye to? Aku iki ra resi to nang kene. Aku rung ndedayang, engko ora tak ndedayang aku. Kangge dayang sampean. Lah, sing angka loro. Lajeng ingkang angka kalih punapa, Kowe Bapak? kudune golek rondo sing umur 80 cacahe 100. Sing nomor kalih wujuding rondo. Iya. Kangge napa niku? Engko ora iso nek tak gawe rene engko ora tak kon kebut-kebut apa ngono ora ya iso to. Niku syarat lan saranane. Kula sagai Bapak Resi. Lah, kaya ngono. Ngon. Kowe gak kepengin ngon ben dadi ratu selawase urip ngon. Menapa nggih saged kelampahan? Awong Dados ratu langgeng wonten ing tanah Jawi menika kok sak lami. iso waton kowe iki iso ngagem Wahyu Cempaka Mulya. Wong Birawa Seta semangate kaya ngono kok. Umur saged tambah 500 tahun. Lah aku ora langka to nek jeneng wong urip bisa tambah 500 tahun. Nek ngoten kula nggih kepengin kecondhokan Wahyu Cempaka. Lah ngono dadi kowe dasare rupamu bagus ya. Kowe iso dadi ratu salawase urip, umurmu tambah 500 tahun, engko ora akeh wong sing do seneng kowe. Ngaten matur sembah. Menawi kelampahan. Lah ning ya ana syarate. Wonten syarat lan sarananipun. Syarate ya loro. Kalih, Bapak. Iya. Menapa menika? Lah siji kuwi sekar taji. Nomor loro ragil kuning. Wonten sambung rapetin Bapak. Garwa kula lan sekadang kula. Kalian syarat lan sarananipun kecondhokan Wahyu Cempaka Mulya. Lah mengko nek kok paringke aku. Kae nak ning Gunung Bromo ora ana kawah to. Kawah kae mengko gen gak mubal-mubal nganti tekan kene. Nguruki jagat iki. Ya. Mengko Sekar Taji nek wis paringke aku karo Siragil kuning. Engko tak nggone nablek kawah Condro. Bromo kae. Kare kowe lho, wong kowe umpama mengko Sekar Taji kok paringke aku rasa bingung. Kowe rupamu ganteng, dasare kowe ya putra Nalendra ing Jenggala. Mekara wong ayu akeh, angger kowe gelem ana nggone nyajrong oleh wong ayu. Nang pundi, Bapak? Nggone nyajrong. Yang jrong. Lho kok kerem kono yang jrong. Alah nek kowe lho kowe nek dedek akeh. Nang nggone nyajrong kunduran iki entuk bojo pirang-pirang kowe. Lho kok boten kula jak mriku. Lah ya mulane dari kowe kepengin nampa Wahyu apa enggak ngono lho. Sampun ngaten syarat-syarat menika. Iya mong kuwi tok. Premkaten kula sagai Bapak. Ojo di. Jadi bangun. Ngertenono. Nggih.
pabidaupan kuwi karo Dewi Sekar Taji akeh rintangane. Adipati Sokopat Montonegoro kang kepengin garwa marang Dewi Sekar Taji. Sekar Taji ora kersa amarga tresna karo kuwi. Sekar Taji karewangi barang menyang ing desa madesa bot-bote tresna karo kuwi. Kowe ra ndarbeni Wahyu Cempaka Mala kakon dadi ratu lang ing Jenggala. Kang Mas Panji Handaka Putra. Apa? Ngaturaken gung panuwun tentang kepindhat suatu panjenengan. Jalaran sampun purun ngemutaken Ya. Kula badhe tantlet dhateng panjenengan. Ya, takono. Sekar Taji menika garwanipun sinten? Garwamu Menawi Sekar Taji menika garwa kula, menika sampun dados kapribaden kula. Jalaran senajan panjenengan kadang panji wonten ing Jenggala, ampun nderek-nderek bab perkawis kapribaden kula bebrayan dhateng Sekar Taji. Sajak awel sak lebetipun manah panjenengan. Menapa lilake? Kok lilake garwamu? menika kaleresan, Kang Mas. Kapribaden aku kalah. Mergo kuwi garwamu wis kapasrahake marang Rama Ratu ing Kediri. Yo, yen to kaya ngono nyentuk ning apa-apane aja sambat karo wong tuwa. Ngaten-ngaten. Mboten dados bal punapa. Bapak Guru Resi Wirumaya. Bapak Guru Resi Wirumaya. Sampean malah turu kok. Sampeyan kula gugah. Angel nggih kula pancal. Mbak Pancal. Nggih, Mas aku ora ana apa ta. kula badhe nuwun priksa. Wahyu Cempaka Mala kala wau sadengah manungsa kantuk dayuh napa mboten? Aku mau rak wis omong to. Apa meneh kok kowe kabeh bocah ngaret kae lho sing lagi liwat kepengin gayuh ya iso apa meneh Kula kepengin gayuh Wahyu Cempaka Mala. kowe ya pengen. Pengen. Jebule ya pengen Mas aku ora gak pengen lah. Perkarane napa? Kula mboten kepengin dadi ratu. Nang kepengin umur kok 500 taun. Ya kepengin umur tambah Nggih. umure. Jebule Handaka Putra ya milikan. Wong urip kok mboten melek. Niku nggih wonten syarate. Ya eneng to piye iki? Syarate dhuwit. Duit wis akeh nang Mas Picus Raja Brana. Walah wis genuk-genukan wis karung-karungan. Lajeng napa syarat-saranane? Nek kowe taweki syarat abot mesti ora kuat, taweki syarat enteng ae. Wong iki ibarate kaya kodhok negelmu gedhe nek dipasrahi abot sambat kok. Nggih. Najana kula kodhok nang nek watone Rama Resi saged ngelahaken kula iso nampa wahyu. Ayo iso wong jeneng kepiye wae senajan kowe iki mbolotoka ya muridku. Lah nggih, napa syarate? Syarate siji tok. Tamu setunggal. Heeh. Mang sebutke. Lah nek kowe iso ngujudke syarat iki, wong kowe ya tak weki sing enteng. Nggih. Siji tok mau cek ben Tirtayasa iki ora ana resi sing ngembari. Wong sing kondang Kaloka ben mung Wirumaya tok. Aku njaluk siji sirahe Resi Juriganata. Piye? Kula dereng kono. Mang Wangsuli ngendika panjenengan. Kowe ora krungu. Neng dereng kono. Wireng neng dereng kono. Nek ngono kowe rada budhe. Nggih, pun kula budik mboten napa-napa. Jane ndelok kupingmu. Oh eneng putih-putih layak.
Kula niki kepengin ngertos sing cetha ngoten iki lho. Aku leh kemuni wis buanter mau kok ora ndungu leh. Sampeyan mau ngandhake nek kula rada gedhek. Heeh. Wong baleni kula adep-adepan Kowe ngeten. iki taweki sing entek. Nggih. Ing Tirtayasa gen gak eneng sing ngembari. Aku njaluk sirahe curi Ganata. Jaluk sirahe curi Ganata. Tanding menang sing pundi? Kula kuwatosaken.
Sampean pati kalian Joko Putra. Aku guru, Cek. Iki dimangjae. Pun lunga Wonten Ketoke ngono. Ngertine tak tenanane iku mau dhewe. nek ngono jenengan Nodi wae. Tak todi. Jane karepe piye? Ngewani aku. Hah? Waduh, muncul. Aduh. Ora kowe muridku sing kondang. Omadane yo awas. Dewa lagi. Ana wektune. Wonten wektune. Nek mau urung teko wektune. Lah mangke nek dugi malih. Saiki rene tak dandan sedah. Tidak emak. Paling kok boten sampean. Kuwi kokas. Sing koyo kuwi kuwi. Aku yo ora apik kokas. Aku nek aku sadake. Aras apa? Saisane kudine Ampune. Sing wonten upane niku. Resi Turi Kolomo. Aja kowe nyipir kono iki bakal mati saka tangan. Wilmaya. Kowe kakon mateni Resi Turi Koloto. Nek kowe ngugel janggaku. Aku ndek pamimiti apa? Lah nggih pun sampean udah. Rumangsaku aku ngipi ketemu Pak Presiden kok ketemune malah banyu sak ember. Entane ora tipak isa-isane Budini. Baju kocahan Bu sinten? Upane jake Budini. Budini. Hmm. Kok tepang jenengan. Alah kenal wong mang aku dikon gak tanduk. Tanduk apa? Ambeng. Tanduk ambung iki. Ngon, Nggih. apa kowe wis madhep mantep ngon? Madhep mantep apa? Nek pancen kowe wis madhep mantep, ora usah kesuwen ngon. Sekar taji karo ragil kuning ndang kunduten pasrahke marang aku ngon. Wis mantep to. Iki nang apa? Kulo nate matur kali sampean. Nek kula menika tresno kali Sekar Taji Dano Condro Kilono. Nanging ingin nopo mesti dikomatur Sekar Taji Dano Condro Kilono badhe kangge naplek kawahe Gunung Bromo. Sampeyan iku Oh, tekan murid sing iki ya malah sekarat. Sekar pripun? Lah kowe kaya melu nganggo bal aku, kowe terus ngundus gamanem, tanganem kok ngantem aku. Sampeyan iku wong tuwa. Guru kula. Iya. Sing kula pundi-pundi. Kowe muridku ya sing tak sayang. Kenging punapa panjenengan matur Sekar Taji
kene. Saiki aku tak takok, Sekartaji ku bojone sapa? Panjias Purbangun. Lah, nek umpama Sekartaji tak jaluk ngon, bojom tak jaluke tak wene muridku Wirawaseta oleh ngon. Apa oleh? Nggih, boten asal. Iku mau kanggo Samundana. Mengko nek diparingke aku tak paringno kowe. Niku hapus kromo sampean. Hapus kromo. Wah, alah sampean. Alah sampean. Alah popo sampean. Sampean kodiak popo. Matur nuwun Bapak. Menawi estunipun niku wau mung hapus kromo sampean. Lah matur nuwun ora njaluk ngapura malah dibrok-brokno. Wah, nggih, kula tak nyuwun ngapura. Pangapuntenipun. Mangkel aku. Lah wong njaluk ngapura nek ora diwus-wus ora njaluk ngapura. Wirawaseta. Ulo, Bapak Resi. Kowe ngerti dhewe kan krungu dhewe suarane Handaka Putra. Aku nganti ngandhake sirahe Suriganata. Iki mesti dhewekne ning harga wilis tungkanen lakune Handaka. Paring nuwun pamit. Pamikiraning para satriya ana ing jero. Ya, tak